ceneh gone wong mantune wis mulai kayak gone jero ae. Nah iki wis antri masuk iki. Wis mlebu salaman sik. Kayak gone wedok juga pas manane. Nah iki gone si lanang. Menune iki kebetulan iki soto karo gole guys. Saking oke wong nembeh. Uyel-uyelan ini. Logistiknya tekan iki. Iki aku njipuk gole iki menune. Cari golek kon lungguh sing enak mangan sing nikmat. Nah, ini ngerti kon pas ya. Iki tak sepene menunggu nek godhong kates, ya ta godhong kates, gole karo kacang. Nah, kacang krolo iki. Oh, enak. Selain mangan wis rampung hari sibuk ngombe karo rokokan iki buaya arek milih. Ngatayane putih. Isi langsung metu ae soalnya tamu saking akeh gantian porsine. Metu wis tekan jopo guys. Kena jopo wong sik uyul-uyul saking akeh tamu. Sekian dulu, terima kasih.